nembang lawas iki ning janjane isih ngemu pitutur luhur, isih relevan lamun to diaturke saya upamane pas pelajaran bahasa daerah. Basa Jawa ngoten niku anak-anak dijak nembang. Yuk, nembang wajibe dadi murid. Apal, Mas? Apal no aku kok. Wajibe dadi murid. Ora kena pijer pamit kejaba yen lara tenan ora lara mung etok-etokan lan maneh kudu pamit nganggo layang yen wis mari larane kudu hingga mlebu ning pamulangan aja enak-enakan suwe-suwe mundak bodho lunga-lunga kaya kebo bocah bodho sok yen bodho lunga-lunga kaya kebo suaramu katut balungan kaget ya aku ayo Gong iso ora iso tau dadi murid ora iso lho. Lah upama kowe takon nembang wajibe dadi murid gelem apa ora? Iya to. Yo, nah ja, aja mung gleleng yo. Wajibe, yo. Wajibe. Urung wis kleru iki. Wajibe dadi murid, mudhun. Wajibe dadi murid. Wajibe dadi murid. Kemudunan wajibe dadi murid. Wajibe dadi murid. Kok malah diunggahke iki lho. Jare kemudunan iki mau wis pas. Wajibe dadi murid. Ayo. Wajibe dadi murid. Nah. Terus piye, Truk? Lah kowe piye kowe ngajari kok lali? Wajibe dadi murid ora kena. Nah, ora kena. Ora kena. Ora kena mudhun ora kena pijer pamit pijer kamit pamit lha ya gurune kamit ngayel oh iya kejaba yen lara kejaba yen loro lara iya sing lara loro kejaba yen lara kejaba yen lara tenan diongkek lara tenan ngono lho Mas hah ngono lho iya Dik kowe iki tak ajari kok lara tenan ora lara mung etok-etokan lan kok munggah lan maneh kudu pamit nganggo layang kudu yang-yangan kudu pamit nganggo layang nganggo laras to iki ora ngono kuwi aja anarkis Mas kudu pamit nganggo layang Majiroji. Oh iya, Ding. Kudu pamit nganggo layang. Nolek alus aku iso lho, garenge musik. Yen wis mari larane. Yen wis mari larane kudu enggal mlebu neng pamulangan aja enak-enakan aja diunggahke aja enak-enakan aja enak-enakan suwe-suwe ora jamu suwe-suwe kowe ya melu emosi ngono pancen ya goblok kok suwe-suwe mundak bodho ayo kudu ngono suwe-suwe mundak bodho longa-longa kaya kebo bo mudhun kempyung bo aja
aja diayali yen Bu ya bobo. Bocah bododo, bocah bododo. Bocah bododo, bocah bododo. Do re mi fa sol la si do. Bocah bododo, bocah bododo. So yen bodo lunga-lunga kaya kebo. Piye larasmu dik kaya ngono? Sing apik to. So yen bodo lunga-lunga kaya kebo. So yen bodo lunga-lunga kaya kebo. Aku iki seneng lagu iki ning ngene lho lagune wong sekolah sing aku ora seneng. Ora cocok lek ditembang ning cah SD. Apa? Kisah kasih di sekolah? Malu aku malu. Pada semut merah yang berbaris di dinding menatapku curiga seakan perlu tanya sedang apa di situ. Di sini. Lah ya di sini karo di situ. Menanti pacar jawabku. Kuwi kanggo cah SMA kuwi apik. Kisah kasih di sekolah ning kanggo SMA kuwi apik. Ayo. Ngono kuwi apik. Ben ora ngantuk, Nduk. Ayo, Nduk Retno, ayo dueto karo iki Mbak Umi Hafifah. Iki wis lulus saka SMKI yen sampean sing kelas 2. Ayo, coba kaya apa, Nduk? Padha menik-menike nganti kaya benik atom. Ayo. Coba kaya apa? Wewetane menengo kuwi kleru terus kok ngomong ae ora. Oh tak mangan sete ya. Ayo mangan ae kowe ora. Ya, Nduk disikno. Wiwitane anderek sang beke Nano priya bagus kang olah budaya nano Jajal do sowan menyang kutha gedhe ya Nduk Retno coba nonane nenai nane bandara terus kayang-yang nano selendang kuning kang saking wukir nano ngaten mawon swara kurang bermono permono menengo kowe iki mangan ae lho kowe iya ning wasis ngungkrung Bagong lho marai ora ada aku ora ngada-ngada yo Umi genti nano angungrum marang bendara wah tiasu lestya pijer ngincangake halis pinter saiki yo berdua yo terus ora sanes munggah lho ayo nyapa tak mbanyok dibatesi ya men kok ya ora iya
Yo jiro lu. Terus tresno sesideman. Luweh becek pateno. Tunggal riyen, salah siji riyen. Timbang Mbak Retno ya, Mbak. lewat kincang ing alismu kadukro panglanda aku isih mampu lateni solammu mangka kowe bocah nom senadyan bocah kunom kaduka trimo.
Matur sembah nuwun. Arum Bali. Ayo coba kaya apa? Iki wiwite piye ta kok lali to? Dodok jeleng apa piye ya kok lali to iki? Ben balungan wae kowe meneng gur dodok tok wae. Oh iya. Masamu dodok jelang ki. Ora kowe ngawur ae. Yo Arum Bali. Latihan niki suwi lho. Iya. Studio iki boyo. Ngontene segane Pak Marno pirang-pirang. Lah piye nyaron Raja Mula ora tanggung jawab. Tetek ngene bar iki meneng kok. Ora, dhek mikir sinden kentekan lho. Oh iya. Winong ceria. Nggih. Piye ngantuk rung, Nduk? Dereng. Alhamdulillah tetep semangat ya. Nggih, soalnya tuwuk. Hah? Soalnya tuwuk. Tuwuk. Nggih. Oh, kuncine pokoke wareg ya. Nggih. Ora masalah. Ning awakmu iki lek tak nilai nadyan telemu, kuwi pancen apa kuwi apikmu ya wis ngono kuwi. Dadi sing pinter membawa diri. Kaya Mbak Indah Laras iki piyene lemu ning nyatane lho kaya ngono iso menarik perhatian orang banyak. Saman ya lek iso ya ngono kuwi. Heeh. Piye carane luwes kewese ditata, meseme aja keri. Ha iya. Aku lek joget iki apa jeneng ninggal katresen wah lek ro gulune winong iso. Wah, kiyer-kiyer terus. Oh iya, tegese kedanan karo kabudayane. Ha iya ngono kuwi. Iya. Iki spesial sinden tugas akhir kok le. Ha iya. Spesial larmeng iki. Ayo selamat orang baik sudah sukses. Ayo. Dibawani wingi kae ngangge Asmarandana ya nang. Nah, dadi engko bacute tetep jaranan ninggal katresnan ning dibawani saka apa kuwi jenenge Asmarandana ki ya seputar jaranan ya lelakonmu ya klebu tentang ninggal katresnan ngono. Siap ya, Nduk? Nggih, Pak. Nah, lali ta? Nggih, Wah, sekedap. ki angger ki mangan lali kok kowe iki wis ora. Nggih, Pak, pun, Pak. Temu? Nggih. Ya, coba kaya apa? Jaranan dangdut kreasi. Iki kok kae ta iki. Heeh, kok. Winarsita kae. Nambahe Anut Wirama. Kita warga seni jaranan dangdut kreasi. Kae. Pinaringan asma Turangga Capitri Putra. Ya apik-apik. Heeh. Terus nang.
sente rewe jaran pegon kuwi jenis gaya-gaya jaranan ana sing gaya kediren kuwi eneh jaranan Jawa ya ana ha iya nano luas gemas nuju prana luas gemes nuju prana tegese gawe gandrung ha iya nano pinter agawe brangto pinter gawe brangta ayo sinden winong tulung agung sinden winong Tulungagung aja nganti ninggal tresno aja nganti ninggal tresna tegese bacute engko tembang ninggal katresnan wah iya cocok yo tarik winong nangis sajroning ati